Wong merantau kok 29 tahun. Pak Jalan mana Pak Jalan Mas? Ning kurang
jalan. Bapak.
dasar manis tetap manis dasar nono sontek ke mbak nemen mbak kan kan mbak itu di medical lah medical check up wih alih sontek nih oh, aku njalo minda di sontek ke alih meriang li meriang li ya Allah alih tak suntik ndas ketemu mbak. Weh, suntik kok ndas itu? Oh, jarumnya gak apa? Iya. Ya. Karang. Ngosek! Ngosek! Ojo ngono to, Mas. Astagfirullah. Astagfirullah. Iki menungso. Ah, sedih aku. Ngakon gareng. Blek treno. Aja banter-banter ngono aku malah gak konsen tekan ndi ya. Karo sapa? Biasane kepleset. Ayo, aja dawa-dawa. Ya Bu, yang punya mentem itu sini. Sing penting ana nyawane. Lah wae disontek ki ra gelem. Yo. Kasihan gak jadi lho. Thank you.
simbok simbok mbok wadang kulo wembok ana ketan mbok coba takono simbok simbok aku wis gedhe ana rondo coba takono ponakmu lho mbok sing anggun atas sering bosku larok rapi. Kowe iki ora mas larung rapi garing. Reng? Garing iki ora payu. Gimana sayang? Kamu siap menafkahi janda? Tak sontek kabeh minggo doan. Waduh simbok penting kawinan mbok. Wati iki selak ora ta. Batli golek pom bensin sih. Soale bensinnya entek. Ayo, ngene kae lho. Mosok mobil Pajero bensinnya eceran. Ah, aku golek ndek mengi apa, Mas? Gur peh jero lho mobilku mau. Piye? Tekan-tekan mau mobilku tepeh jero lho. Peh jero? Iya. Nora gampang wong berjodohan. Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Yen mangkono mbok aku tak nyambut kawin. Aku lek duit kanggo nikah. Coba tukono simbok simbok mbok aku wis gede ana prawan coba takono. Piye? Aku nah aku sih biasa. Aduh, Mas. Aduh. Pak Sunar mbok sini. Aduh. Ayo, Mas. Lihat sini, Mas. Mas. Kamu kenapa, Mas? Mas. Aja suwe-suwe kok tak suntik.
memandangmu. Walau sih mas, liatin sini no mas. Eh? Bojone nonton. Gak apa-apa mas. Amateng ya Allah. Urang. Mas, penak bae gak mas? Wong sing takoni gareng sik rono. Waduh simbok apenting kawinan mbok. Ati iki selak ora tahan. Waduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen-pengen ketemu. Aja dhuwur-dhuwur. Aduh. Ora mampu Mas kelir. Ora gampang wong jodohan. Mengkono mbok aku tak nyambo tak gawe orang wis golek duit kanggo nikah. Iya duit. Oh, oh.
di cakraing agomo limang wektu kudu tansah dijaga sabar lan tawakal pasrah sing aku kuasa yen kepareng besok munggah suwarga. Ganti mas luhur lan asa Marsudi, Pak Marsudi ampun lenggah. Jemeneng teng mriku.